darbekmu nadyan Pandhawa isih enom anggepen kuwi mungsuh bebuyutan mekaten paman iya lan iki mengko anggone Sata Kurawa nyerang prajurit Pringgandani lan nyerang Gandamana kudu manut sak pakonku lan maneh kowe Kurupati dawuh karo kadangmu Sata Kurawa inen padha gawe luweng ana madyaning pabaratan kersanipun Kanjeng Paman Gandamana iki mengko yen wis remuk bubuk dadi rempon ranjapen saking gaman rah-arahan supaya Gandamana nyemplung sajroning luweng. Oh, lah kok kejem banget, Lek. Rasah kakean cangkem, kowe tak ajari dadi wong politik sing handal, ngono. Rumuse wong politik kuwi ora ana mungsuh, ora ana bala. Anane mung kebutuhan pribadi lan golongane. Yen kowe ora dadi wong licik, yen kowe ora dadi wong mentalan ana jagating pemerintahan, malah kowe dhewe sing dijegali karo kanca romanmu. Nggih. Inggih ngestaken dawuh paman. Kula kangsa iki kirapna wadya bala Sata Kurawa nindakake kewajibane sowang-sowang. Lho niki ngestaken dawuh paman, Paman Harya Sopan. Umrih kang bala lumares kudaling wadya